pucung kok anom yo. Oh.
Iki. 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 Mas Agus. Awakmu kira tanggapan ing singgano mesti sing tok sanding para wanita-wanita cantik. Iki mau aku ki menyapa ulah Siti Aminah jilbab hitam kuwi lho. Sandinge pacare. Oh bukan. Pak Gun. Cek jomblo Pak Gun. Pak Yan jilbab hitam cek jomblo nggih. Ah ya. Ora apa-apa. Awake dhewe iki permulaan yang berarti kita harus menyapa penonton warga masyarakat sing-singan singgan. Ya ora omong Dik. Iki lek menanti awake dhewe pirang-pirang sasi. Omongnya lek nggo danongan iki lho, termanis di dunia. Mas Yosika kudu enek ning kene. Tepuk tangan. Dan temanku yang sangat ganteng dari Surabaya, Agus Monyet. Lalu langsung itu. Awakmu tak lemongan bos. Lagi. Monyet-monyetnya. Yo rama itu. Iki anake sapa diculne? Sopo iki? Masane sapa lek gawe penak bosane diculculne. Kok dhewe ngono. Sini. Kok kedemen deh. Sini. Sini. Ini hanya rawani. Loh. Hari yang istimewa kanggo desa Singgahan. Yang termasuk adat istiadat orang ninggale. Membuktikan bahwa lurah sak perangkate warga masyarakatnya kompak seni budayane ora lali dalam acara bersih desa. Yang luar biasa. Ngeresiki desone. Desone ben resik saka penyakit. Sangka penyakit. Sangke resike Nyapa? balane wis ditembel. Ya luar biasa loh ya. Nyapa? Loh. Singgahan ki ampuh. Ampuhe piye? Biyen sik geragal loh ya. Alhamdulillah. Tahun niki iso ditembel. Iya. Ora bener kok sak nyuwek, sak Ya nyuwek. apa-apa. Sak nyuwek. Si penting ada perkembangan. 2028. Yo, dalan arep iki Tenang. keramik Mas. Keramik. Yo ramah itu. Mugi-mugi masyarakat Singgahan Betul. lancar rezekine, Amin. sehat selalu wargane, Amin. ayam tentrem desane. Betul. Yuk kita lanjut, Gas. Mas. Yo.
sasi. Yosika Eka. Yosika Eka. Burine padha kane. Hah? Gedhi dhuwur, cilik dhuwur, Gede dhuwur. Iya. Dia kaya porang ngono. Orang. Dhuwur. Tapi kan Mas. Iya. Eka, Eka, Yosika. Yosika. Hah, Padha kane, podokane. apik. Aku tak golek podo Sik tak delok to. Gambarku karo gambar iki delok to. Sing wedok putih, putih. sing lanang putih. Sing ngomong putih dhewe lho kowe. Aku ki lek singgahan mesti kok ngisor putih, Kok isor putih kon dhuwur ireng. Ngene iki lho. ya Wonge lek kudu ngerayu pasangan sing apik. sing apik jajah. Eka. Baik, Kang. Neng sawah golek cuyu. Ah, nek sawah golek cuwe. Mana to? Yo lah lanjut. Neng sawah golek cuyu. Aku I love you. Ning sawah golek cuyu. Neng sawah gone Mbak Ayu. Mas Jessica padamu. Bisa weh? Bisa. Tenan. Bisa. Golek sing luwih Golek bisa. alah kowe kae to. Ah, Eka. Iki luwih saka Eka. Sapa? Bodine ngene. Oh, oke tunjukkan putih. Neng sawah, Ah, jupuk boto, iya. nah, seliro. Iki ya tuh cantik kok. Lah aku to, Gus. Aku pekerjaanku ganong menghibur atraksi tenanan teng-teng. Ya. Oleh sing teko Honda Brio. Udah brio. Kowe jungkir balik teng-teng Teng-teng. satu lungguh sing teko damkar. Lira no. Wong kaya ngene. Damkar mas. Ya iya. Prateraimu kuwi damkar. Ora. Ini terus ayu-ayu cantik-cantik. Ah, Kok kene dilane damkar? Mbak, kok aku dilane damkar? Mbah Pur niki pantaran wit keringin alun-alun. Kaya aja kaya ngono. Aku dengan Eka, Mas Jessica, Mbak Eka, Mbak Eka. sudah tukul cilik. Cilik. Kamu dengan ini tukul apa? Tukul anu. Ringen. Tukul kembang. Kok kabeh? Namamu siapa? Pak Alek. Ellen, Mbak Ellen. Ellen. Jessica, Mbak Eka, Ellen. Mas Agus. Buto. Bruno. Sesa namanya. Oh, Sesa. Gitu. Siapa? Mas Jessica ganteng dari Ponorogo. Ponorogo. Mantu Jayan tercinta. Mbak, Mereka dari Jambon. ini dari Singgahan. Aku dari Bungkal Ponorogo. Itu dari- Ini dari
alam goib. Orang dhewe guyon, dhewe kan romantis ya. Oh, coba yang ngono. Dhewe nek pamane golek kaya wong loro ya, Mas. Ditekne wong loro. Ono wong sitok dembet tuwek melu FRN. Iya, tuwek danong tuwek iki melu FRN. Batin kuwi, aku toh ngisi Mas aku ngisi. Ngisi apa? Ngisi kayak alun-alun. Biar kowe ngisi alun-alun gus-guso. Biskaro. Saiki iso. Iki delokan krigane. Gajah. Lek ngedreki aku pas gawe lemah lembut. Iya. Sedek. Om ning kene, ibu ning kene kamu di sini aja. Sedek. Lah kok om iki pinter lho, ibu ini om. Ayah. Nah, ayo ngono. Dek, kamu udah pernah melihat Mas Jessica? Sudah. Kamu sudah pernah lihat Druwo? Katanya Druwo lho. Iya, dia dua loro. Plak pisan ngono. Ya, pasangan dulu nanti. Bayar lo. Romantis ngutang. Isi ini yo dek yo. Kalau tanggane dhewe romantis utang estah pisan. Kok kaya dhewe ya dek yo. Utuh jus. Aku ki ora ngutang, aku ki ngetes Pak Gun sebagai kami tua nggih. Saya kan ki ngasangung kurang. Aku rono ki ngetes ternyata ternyata Pak Gun ini wongnya lomo ya. Neng kok iso lomo piye to, Bos? lebih ya? Aku disangon iki malah wedi lho, Bos. Lah nyapa? Lah mesti bayaranku dipotong. Ibarat ngene iki tak potong ora? Ora, ora apa. Iki jaluk sesuk ora? Endi nek mau? Yo mau karepe duit. Nah, yo ngono. Pinter lah. Oh, singgahan ora ro cah cilik ro duit. Cah cilik kene medeni, Gus. Lah kok iso? Lek diwehi es ora gelem. Ora gelem. Lek diwehi duit ora gelem. Oh iya. Iya, wis ngono kuwi lho minta. Pak Gun, sik tak titip ning nggonku ya. Yo, wayahmu. Wayahku ini. Yo, Pak.
karo iki. Mau aku Lah nyapa? ganti sliro rakyat semangat tok. Iki kurang. Ya, aku tak jaluk ae. Sing kita aku Ya, tak sen semangat. kowe ben. Iya, no. Enggak ngono, semangat oblek-oblekan iki hype dan kae. Wes. Bawa lugu itu ya. Saya tawangi. Apa dek? Apa? Ya sih kamu keluar ya. Kicau manianya ceklek. Aku dijemput Ini. brutal. Nandol ceminti. Yo, Ya. oh. Ora umum. Gandeng no. Wong iki Ngapa? bobotku ayo. Kok iki wong ayem lho, Dik. Wong ayem wong subur ya ngene iki ya. Lengene 2,5 kilo. Apa? Jerindo. 4 kilo lah. Ya, kene awakmu lah iki Aku batu. kok sitok ya. Nyapo? Aku mesakne ya. Nyapo? Sepatune ngapa nyaprut. Ya ora ngono iki kok bahagia iki. Bahagia. Desa, Dik. Diesel? Silen. Diesel wes jan. Iki omahe kono aku. Omahe ngendi? Singgan. Kono Singgan. Bulan ya. Iya ya. Sing sekolah ya? Nah, Sing sekolah. si sekolah Sekolah apa? anu teknik Magicom. Dalam acara sensus Apa? jalanan Magicom Sakti.
dengan PSG Madang Budoyo. Akhirnya ayo ya oke. Pokoknya ayo gila anak tak sumpah. Ceng ketang botol. Ya. Sikat yuk.